Kiai kadheraken dening Dipati Kalang ingkang ngarsa nuju wonten ing Padepokan Banarawa wonten ngarsaning Kiai Pacet yenipun Kiai Pacet ngumpulake sagunging para siswa sagunging para santri kadya satriya Banarawa.
Adipati Gendang Serau Marang Bapa Dakto Masuk balik itu jelas tujuh pandangan kula tampi tanganku kalau ngalih ugi dadosaken jejimat teguh kahayan kula Bapa aku bisa mawatake ana anak antuk pamokaing sabda dalem Bapa keluarga Kadipaten Betak tansah kinayuan Gusti kang gelar jagat Bapa panajine wong tuwa kaya sira salah satunggaling pengayoman ana Betak aja nganti kawulan ngono sing kekurangan sandang pangan santo Bapa Kyai Pacet kula pinangka pangayomaning kawula Kadipaten Betak kula kinten gesangipun sedaya para kawula Kadipaten Betak boten wonten ingkang kekirangan sandang papan sarta buka Bapa kita kabeh kuwi mau rahayu ana ora iki maksud pasal ana ndak atur istirahat dawuh senasa kula minak sopan aturaken sugeng pangabekti dikatur wonten ing ngarsa panjenengan Bapa Guru dak tapa Adipati Naksih pangestuku bare tanpa sanget-sanget anggen dalam pundi Bapa Guru kahanane wonten Trenggalek nenani wonten ing Kadipaten Trenggalek menika tansah ayem-ayem para lan para kawula ingkang mapan wonten ing Kadipaten Trenggalek menika tansah guyub rukun Bapa Guru satara dak aturi mangestar dawuh iki ana rawuhe piyayi kang gedhe dadi piceksa Adipati Kalah dawuh kadhimbalan kula Bapa Guru kula pun Adipati Kalah boten ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjung Adipati Kalah sembah undang tangga pangestuku gawe tampan kula gegem kula gimbal mugi dados sadaya kekuatan Adipati Kalah Bapa kawula ana ing tanggulan wis padha rahayu gesangipun sedaya para kawula ingkang mapan ing Kadipaten Tanggrangen antuk pangestu jandal boten wonten ingkang kirang sandang kelawan pangan saha laban wong tuwa ngantune ndedonga marang Gusti Kang Maha Jagat supaya kabeh kuwi mau rahayu ora ana alaman sing punika mulane sang rawuh kuwi mau ana rawuhe kasan besari yang aku lenggah mangestaken dawuh Bapa Guru sadulurku Kyai Kasan besari kaget yo bene ora ngantuk kaget to ora apa-apa engko tak samoni ya kula Bapa Kyai Pacet kepiye kahanane ana ing dukuh tunggu sedaya yen to tesih dipun agem dening Kasan Besari sedaya aman sentosa percaya larang apa kahanan ana ing dukuh tunggu mau arengku aku kuwi mau bikin apa
ngerti napa wonten ing Banarawa nggih mekaten. Ayo padha wae. Apa ya ngono kowe, Cak? Dadi Kanoman iki milu kasan besari tak wenehi akeh kowe engko ben jaduk kowe. Wani gelem apa ora kowe? Para siswa. Ayen to Kiai besar iki kepengin ngerti ngendika dhewe-dhewe kono. Iki sing tengah iki glecak-glece, mesam-mesem. No, aja goyang-goyang kok banci. Kowe milu kasan besari mara nggonku ning tunggul tak wenehi akeh kowe ben jaduk. Ngerti? Oh, bocah ora tau mangan kreweng ya ngene iki. Kono ngendika sesanggemamu ana ing Piye? papan. Kowe ning kene wis iso apa? Ijeh semanten ugi kula bapa. Anggenipun kula mapan ana ing Banarawa. Kula prigel olah pidane peperangan bapa. Ah, bagus. Ah, kuwi lho. Kabeh nang Oh, nggih. Ning kowe yen tono mungsu kudu wani gelut ya. Ijeh Ya, sijine kae piye kae? semanten ugi kula bapa. Anggenipun ndak tetap kewajiban ora tetapan Banarawa. Nyapanipun sedanten sampun terbinas trapel bapa. Yo, bagus. Sik, Bapak, kula kepengin gula wentah prajurit sing niki. Oh, ngono. Kersanipun semangat lan sengkut. Ijih. Sing semangat ya kowe ya. Nggih, ngestaken dawuh. Aja turu. Wong lanang kuwi kudune jaduk ya. Nggih. Gelut. Ya, Ijih. Dawuh kula. kowe sedina mangan ping pira? Namung pitiga kula. Oh, ping 3. Ora ning nggonku tunggul ya. Tak wenehi akeh ben dadi lanang tenan kowe. Ben jaduk ya. Nggih, niki atine napa mawon niku? Iki akeh iki kudu sembarang akeh iki. Oh, Yen to sapa gawe tangane bisa goyang. wah. Kadidayanipun kita-kitapi niku. Yo, Bapak, yen to kula dulu santri-santri wonten ing Banarawa menika boten kawon dinding padepokan Lintu. Ayo kudu niku ngene Nggih. beda karo santriku sing siji kuwi golek perang nangis kadang. Sinten? Ayo Sampun kula kandhani lek dadi wolangan kudune sing semangat uga dadi jaduk ya. ora oleh nangisan. Ya, ini ganteke. Siswaku para putri. Ayo semua wartane nggonku. Sesanggemamu ana ing pertapan kono. Nandur telo ana ing pertapan kuwi wis padha rampung. Apa durung? Nggih, Bapak Guru, saderengipun kula matur, kula aturaken panjenengan mugi kapanggih. Ya ndak apa. Anggen kula nindakaken wajib. Nonton niki dedahan anak busana panjenengan gareng. Menika sampun cepak cemawis to. Nah kuwi Inggih menika sampun mati busana niku kok kuwi reget. Wis sanggup tunggake. inggih menika sampun
Pun nggonmu nyambut gawe jalaran apa? Wong wadon kuwi mau tangan kiwane kok bisuke. Kula nggih sampun nindakake bab sesanggeman Bapak. Anggen kula nindakake bab sesanggeman natamiti lagi teng dedaharan sedaya sampun cepet. Ya aku ngerti kok ning mburi kowe mau samubarang panganan kuwi mau wis tepat. Nanti ora mung wae kuwi mau sadulur kuwalah meneh gemberak. Oh, kata sing makan dalam nggih Oh Bapak. iya. Asal sih. Semanten ugi kula Bapak. Anggen kula nindakaken bab marge olah seni swara lan joget sing kaya ngambok-ngambok samenika ugi kalih santri. Ya. Samenika sampun prigel. Ya kudune ngono. Kabudayan kuwi mau kudune diuni-uni. Aja nganti kalah marang kabudayan liya. Ya wis bae gak usah. Lah kae sing cilik kan. Kula Bapak. Wis ya. Kula mboten nindakake wajib Bapak. Piye to? Mboten diaturi kalih santri-santri niki nopo. Nggih Bapak. Kowe iki bocah dapat rae. Nadyan to ora dikandhani marang sedulurmu, kudune ngerti pergaweanmu apa. Kula tilem lho Bapak. Ngantuk. Nggih. Aja main game terus ya. Lek. Oh, ya wis sawetara prayogane. Jih. Hadi perti berjalan. Kula dawuh Bapak Guru. Janjane kabeh kuwi mau sak rawuhku. Aku tonjoki kemana tadi pantai betah Trenggalek Tambulange lan Tunggu. Nggih menika ingkang kadosaken tuh pitaken saklebetipun manah kula. Sejatosipun wonten kawigatosan menapa panjenengan paring buta siswa wonten ing pertapan menapa wonten salah satunggalipun cantrik ingkang gadhahi kalepatan tumrap bapa ora perkara sing ana kawigaten sing bakal dapat darake nanging wis dadi adat pakulinan begal saben-saben pertapan Bonarawa kuwi mau anakake sarasehan mesti gelar budaya Tanggung Prayogi jalaran bin kula dumangkang saking Kadipaten Betang ngantos dumugi pertapan menika badan kula sedaya sami lumrah mulane saka kuwi ndakalingi pahargyan Sukohandrawina. Ha kabeh lak padha sarujuk. Nduk para putri pertapan Bonarawa ngono ditindakake Mangesta. gelar budaya kalungguhan iki. Ayo Dewi.
Remo mana? Agan. Remo. Spesial Jumali. Sama Mbak, Mas Bro. Aku garai. Bingung banget. Anak muda Mas Dian, Mas Vicky kira munggah iki piye iki? Adik ra disawe iki. Mobilku jeneng kontane kayu muni. Ala jeblok. Ini listrik nih.
Raffi Set Inside. Bisa buat
munggo sawetara. Nggih. Bedalem lan sira Nggih. kita gawe pas dole panjenengan pasti buat Rawuh kanthi nimbang. sedurunge aku medal sabda iki bakal tau tamu siji sing bakal dikepi ana ing pertapan Wanarawa. Ini kodong enggak? Monggo panjenengan tetepungan kalian keluarga wonten ing pertapan Wanarawa. Ijin prabu. Dipun tepangaken kula pangeran Lembu Peteng saking Mojopahit. Pangeran Lembu Peteng saking Praja Mojopahit Ijin urus dipun tepangaken Adipati Betang nggih Adipati Dalem Adipati Betara. Ijin. Kula wis manderugi. Kula Adipati Winasopan saking Trenggalek. Kula Lembu Peteng saking Mojopahit. Trenggalek. Wah, dadosaken pingaing malah Aja panjenengan menika pinten sok dhuwur. dipun tepangaken kula Lembu Peteng saking Mojopahit. Semanten ugi kula Adipati Karang saking Tangga Langit. Dadosaken pingaing malah kula Dawa sesami dipun tepangaken kula Pangeran Lembu Peteng saking Mojopahit. wis krungu. Apa ora mangerteni yen to aku Kasan Besari? Kasan Besari. Dadosaken pingaing sajroning penggalih kula ing Kasan Besari. Kasan Besari ungguling satri saka ing Wanarawa. Omahku tunggul yen kepingin gaplek rono. Ijin. Kumpulwan kantang Bapak Pintu. Bapak Guru Kepacet. Pinggas sanget sajroning penggalih kula sasampunipun tetepangan kaliyan paman menika. sedaya menika nyatanipun sakau setahun kok latir pinarak Istana sakau panjenengan setahun Adipati saka Betang sira pinangka pinutuake ana ing pertapan Wanarawa. Baduke guru pang
aturi mental sabdo bobo yen kabeh kuwi mau padha ukul angklungan mulane sawetara iki aku bakal manungsa urip ana ing alamku sing sepisan kudu ngerti marang critane paling sida tegese aku sing kudune dilakoni wajika kaita mangatika tegese kaita kowe mau tingkah laku manungsa kudune duweni tingkah laku sing apik yen to kepengin besok nemokake swargane kowe mau ucapan kowe menungso urip aja nganti luput marang ucapane krana apa setitik pun kabeh kowe mau luput donya naraka kowe mau kedadian sing kaping telu wajika kaya kita manah kita kuwi mau pikiran batin ora menungso urip kuwi mau aja nganti duweni pikiran sing ala batin sing iri lan Bapak Kyai Pancen menawi to kula didhangetaken atur panjenengan kepara boten lepat jalaran tiyang gesang wonten ing Jakarta menika namung setunggal anggenipun ngendika menika kedah dipun ati-ati ora sapa setitik luput don ngendika kuwi kedadian ora bisa digambarake ora kabeh siswa ana ing bawah wiwit dinan iki sira kabeh aja nganti nebarake ilmu petek Bapak Kyai Pancen panjenengan sampun pirsa piyambak kula ki Adipati Betang ki sampun dawuh kula dados siswa panjenengan kula kemutan nalika rumpun panjenengan nate dawuh dhateng kula kedah nindakake tumindak ingkang sae ampun ngantos nalisir saking glegering kautaman Bapak kula tansih kemutan dawuhipun Bapak Kyai Pancen Bapak Kyai Pancen semon apa pancen sengaja wis ngerti yen to Kasan Besari kuwi duweni ilmu apa jajal aku takon mongko wis weruh saindering jagat yen to kepengin dadi santri ning Kiai Kasan Besari kudu bisa ndongkal omahe wong kudu bisa ngrebut bojone wong sampeyan ki tuwa ning ora kena nggih tuwa-tuwa sampun Bapak aturipun Kakang Besari ampun dipun betal ora usah dadak kowe
pinangka siswane Bapa Kyai Pacet. Aku yo siswane yen tok kelakuaning bapak kaya ngono dipiwalane semon-semon apa tenan. Kakang Kasan Besari. Yo kene kowe ngrumangsani dadi siswane Bapa Kyai Pacet. Kok mancai gawe Bapa? Terus arep apa kowe? Kakang Kasan Bedalok Besari. kowe arep ngopo kowe? Yen to siswa pertapan Bonorowo nuhu aturmu jagat ki bakal goreng ora ki jagat ora krana ana lindhu ora ki jagat krana Bedalok kowe aja kaya ngono kowe. Padha-padha santri ana ing papan kene. Kowe arep ayo tanding karo aku. Kakang Kasari Ajikan aku pinangka wakil saka pertapan Bonorowo yen to pancen karepmu kaya ngono metu aja. bajingan aku wis ngono. Ngapunten Bapa menawi Tokro Cumantaka pantun damel dredak wonten pertapan Bonorowo. Ning papan kene ora ning papan kene tak ketok sirahe. Wis Apa kowe? Melu-melu. Kasan Besari. Arep apa kowe? wis bedalem penak sumpah iku lho Bapa. Lan kowe Kasan Besari. Ing Bonorowo kuwi mawana tatanan. Yen kowe resurjuk marang tatanan Bonorowo. Metu. Cek. Kiai Pacet. Ora usah dadak kaya ngono. Aku ora mapan ning Bonorowo, ora mapan. Marang sira Adipati Kala Jauh kate nimbalan. pinangka sira siswane Ki Kasan Besari aku njaluk tulung preripian karo guruku ya Kasan Besari. Yen to mangane kula nyuntang bae pangestu kula badhe medal jauh. Ngapunten Bapa. Ingkang agung pangaksanipun dhateng kula. Pertapan Bonorowo ngantos dadosaken ingkang kados ngaten krana dhateng kula Bapa. Aku ngenggono perkara kuwi ya wis. Saiki rahayune Bonorowo ndak pasrahake kowe marang Minak Sumpalan para santri ana ing Bonorowo. Menawi to sabdanipun Bapa Kyai Pacet kados ngaten badhe kula sendikani dawuh Ana tukonen